nek karo Tatin terkenal dunekke dalang pelit, dunekke dalang cetil, nek nyuguh wiyaga ming gule kobis. Iya. Wingi dek nyoba gamelan kae wis tak share ning nggon penonton YouTube. Tin, iki apa? Mripate didelokke iki apa iki? Iki iwak apa udu, Kang? Terus dek ming meneng wae rasa komentar. Iya. Turah kok ngantian wong 40 we anu penabuh 26 sinden 12 we tak beleke pitik 6. Wo. Nggon aku siji ngene tanggaku 5. Pitik apa ta kula ora ngerti pitik lho wingi. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh we. Glepung apa wingi glepung tok kok. Wah ya jan sing ngono sing mati rasa cangkemmu. Lah kok lah Oh tangket kancane wis do mangan nganti do. Ngono. Saking enake kok. kok. Ya batin lho, alhamdulillah iki dalange ya sidane nyuguh iwak. Lah. Pas tak pangan sebelane lah endi iki glepung tok ana. Kok glepung tok to mati rasa ki cangkemmu. Guru sik ora tau mangan iwak ki lambemu sing ora tau mangan iwak. Ha genah iwak pitik kaya ngono genah. Pupuhe ora tak petil karo dodo mentrok. Pengen sebelah pundi ta? Ning ngarep kae lho. Aku meng weruh gudangan wae asine pol. Oh pancen kowe iki iblis tenan kok. Lah nggih wingi gudang ta? Gudangan asine pol aku ya ora komanan kok. Lah dede kula. Oh greh ming sithik kowe nggo rebutan karo sinden-sinden. Lah wi gereh barangnya aku ora weruh nang endi. Greh. Ayo. Ayo wis ora catok bahas engko aku elek meneh engko. Iya. Aku nganti diarani dalang gule kobis mangkel banget aku. Iya. Ana sing komentar barang neng Facebook ana pripun Pak Sino kabare gule kobis ndasmu kuwi aku. Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Mak. Heeh. Kira kowe nyolong rotiku tak nggo sangu ning Gresik mau bengi to. Ya ben nek ora dicolong iki mung arep dipangan dhewe. Ha apa? Aku udin kowe ndek sangu ora? Sangu Pak. Njaluk sangune aku ora mangan sego iki, njaluk rotine. Oh nggih. Bareng tak buka tas iki rotiku kabeh. Roti suguhan. Wah, mula kok ludes. Mula kok latihan kok nggawa tas ning jerone tas gedhe dilempit. Iya. Jenengan ki ya ngewohke. Apa? Dhuwure buku bol ngisore tas gedhe. Ngewohke meninya iki rotine do dipangan ngono ki. Basan digawa saiki muni digawa. Lah kon piye? Nembung ora apa-apa to wong Jawa ki tembunge, Pak niki kula betane sangu teng Gresik. Ya ora apa-apa. Lah aku kok mau esuk njaluk roti kowe kok isih tak wadan. Lah ngono sing maem sapa? Lho, aku Jenengan ta? Ayo bali nang jenengan meneh kok. Aku ora sida menggawake jenengan berarti. anjuk ngapa njaluk ijol ya? Ya lek ijol ya ora apa-apa. Oh, kowe ngunek-unekke dalang ki efeke kaya ngene iki. Iki azabe dalange pelit. Asap dasmu kok. Dadi angine bantre ramom ini mung bahas roti lho, engko ora bahas liyane. Lah ya men kok ya aku soalnya mangkel kok. Ya mergane kowe iki kebangetan kok ya. Iya. Ken biyen aku selalu wiyaga ki nomor 1 merga wiyaga ki kancaku nyambut gawe. Aku ya ora bakal iso mayang apik ngene tanpa kanca-kanca penabuh. Nggih, mulane disuguh sing enak. Ora meng gemak dijembek. Nek wingi iki wis do muni istimewa, sing rusak iki cangkemmu. Apa iya? Kowe iki wis ora tumpeng lho. Nganggo tumpeng pinggire gudangan. Iya, kae. gudangan nggih, Apa bener. suwiri iwak. Suwire iwak aku ora nemu. Ah berarti kalah dhisik karo sinden-sinden iki. Kowe nyiduk dhisik ya ora gelem, gawe wis tin kok ndak selak iwak entek. Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak. Kula meng komanan gudangan we asin pol wi wis niku tok. Ah mbok ya dilongi asine. Lali ngelangi piye? Ayo carane dikum lagi dipangan. Padake sapi. Kok nyenyengit ora. Iya. Senengane kok. Iya. Asin iki tandane arep jaluk rabi. Sapa? Nek asin. Sapa? Asin gawe sapa? Sing gawe rewangku. Oh berarti Rewangku wis umur swidak kok arep njaluk rabi iki. Mbak menawa gelem karo sing ngrebat ki. Iki tuwa ya arep. Nek sing ngrebab kuwi pancen ngomong wong tuwa kuwi. Iya. Ya. Ayo lali janjine dibawani. Ya. Nggih.
Wis rasa dadak bahas kuwi. Sing baku aku wis mbuktekke nek aku ki wong tanggung jawab. Oh ya pancen ya bener kaya Mas. Sesuk menehi dinyatake. Wong aku ya nyatane ya mangan iwake barang ngono tak. Kula blas lho. Blas ya sak karepmu wong sing penting aku wis nyuguh. Perkara kowe ora mangan ya sak karepmu. Sing penting aku ora wis nyuguh. Hah? Nah, tenan ta. Napa, Pak? Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting aku Ora usah tak omongke piyai penonton iki saiki wis ngerti nek kowe iki ayu ning bodek. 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 Lah nyatane iki mau aku omong seru ya kowe. Iya, wong wedok kok. Lagi krungu ning jelaske, ha? Ngono. Jelaske piye ya ora krungu kuwi kok. Iya. Krungu. Krungu ya, Mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar. Bledek sakniki lirih-lirih ya. Aku batin kuwi cah iki jan budek iki aku. Wong aku njundil kaget kok kono ming mak pletik ngono. Sing wingi ning kata. Wayang. Nah, ngandel lah. Lah ning ngomong apa? Loh, lah aku muni lah iya ngono kok ngono. Napa nggih? Ha iya aku iki bosok. Iya. Lali janjine dibawani. Nggih. Apa saka dina Minggu naik delman istine. Iya. Ora kuwi senengane getun-getune sing ngarang ora. Lu ngarang ku anggepe angel. Iso nek iso pancen iso ngarangan ngono. Semonokne cilaka. Sekarang sing Mas Geter. Iya. Mas Geter sing gender kuwi sing ngarang bawane lah. Yo aja nganti kleru cakepane. Lah napa nek kleru? Apa iki ndak larang iki? Piye? Piye ngopone? Omong apa? Aku kira omong apa-apa meng gawe wis gek dimulai ngono kok. Lah kaya omong Ora wae kok. Dina Minggu kang tak anti Dan iki nyumetreke rokok iku angel ra jangak-jangak. Kene tak sumetke. Pak, Waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhek. Iya. kenang keng napa? Keselamat. Napa nih? Rambute alis ku lho mak kritik-kritik. Oh tak kira nganune. Oh kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Lah salah Ora jasa nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mung rung tukul. Dikerok apa? Ayo ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong gonamu tok keroke ora ngomong aku kok. Lah ndi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku mung ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ora. Iya wis senengan. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Marep tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Nun sewu Pak ngono iki. Oh. Iya. Ya. Tina muni ngaya asline nek gelem ngrungokke no. Iya. Sing lucu kuwi ora mung mlimbuk cangik lho. Kuwi agaku nek komentar lucu-lucu. cinten ta? Oh agae sik ngenong kae. Meni piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae jan. Debal. Edan. Edan. Heeh. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik ki ya bar omong lho. Ngono jeneng dalan tol ku ya ngene ku ya ora. Bocah iki lho, aku tak lirik iki cah iki bar omong kok.
nggih tau pas bareng ning kok. Batinku Pak Seno kok nggawa macan to iki. Bulane sing ngorok kae. Sing ngorok Parjo karang ya. Ah sopire wedi kok. Mobile dinggirke iki mesine rada nyuwara ya, Mas. Dudu, iki lho cangkeme iki. Wis lakokno to, dilakokke ngono. Ngandel ora. Ya. Siji ngejak sing ngenong, loro aja numpak mobil ngejak sing dolanan lampu iki lho. Cinten. Kacamata ngedep gong beri iki lho. Lah napa? Engko montormu bane kaya keseselan krikil. Kok saged? Nek turu tek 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 krotek krotek krotek. Apa untune ya? Nah, aku nang Jakarta iki ya mandeg gara-gara kuwi. Iya. Ya melu aku melu sak mobil, ya melu aku nggo kanca greneng-greneng. Liwat ring road kono Colomadu kono ya. Aku ron Baron, sopirku jenenge Baron. Ron, no Pak. Bane ketoke kaya ana bakune iki. Napa nggih? Medun aku cah loro ku ora tak gugah. Tak dileki ora ana ban papat iki terus tak buka jendelane. Oh iki apa ron pakune? Temu di Pak, ning cangkem iki apa? Kok ora dituthuk wae. Ajane wis goleke watu ro Baron iki. Aja aku ngono, ndak lara. Iya. Mangga. Anane picersa apa romansamu sinden-sinden iki ora ndek ciri kok. Duwe ciri kabeh iki. Nek takon aku, ngaku ki nek do turu do tak cek kok. Tak takon. Anu numpak bis gedhe kae nggris tengah wengi perjalanan aku mesti mlaku. Tak delok iki turune cirine piye. Prastiwi kae nek turu ngene iki. Mosok turu kedep? Takonono kowe iki meneh sok mlaku-mlaku. Berarti ora turu nek kedep. Kaya ngimpi medeni lho. Jejere kae keneke kae. Mbak Ayu. Wah, kae elek meneh kae. Lah no. Iki nek wis ramingkem blas no. Mili ora? Heh? Kanggo mili ora? Sapa? Niku. Ora, nek ku ora tertib ngono. Kok anggere kene didempekne. Kaya Amit Sewu, kaya silit pitik areng ngendhok kae. Lambene. Nek neti mesti nek turu ki mesti kok ora menggok barang kok mesti ambruk lho. Iya. Kok ambruke nendi? Ayo mbok. Liwa panengen. Wong nek kudune nek menggok ki lumrah terus nengen ya ambruk liwa. Menggok nengen niku ya ora bisa lurus barang ya. Aduh. Nek kowe karo Ayu kuwi wong lemu wis tobat. Apa anggere mlaku iki ya cirine pancen nek Tatin ki nek turu ora iso didelok mergo ditutupi kacu raine. Nek anggere ngolet ngono ki bus. Apa bus? Pindah nggon bus. Mbok ora ngerti aku ah. Arep tak tileki ya kowe nesu engko kok ya. Aku ora nggawa kompresor ya. Klokok. Mosok klokok. Ya nembangke. Pinter golek alasan. Pinter golek alasan. Lah ya kanggo kemayu. Ya ben sinden ki butuh kemayu kok sono ndo dicempaluki to. Pinter golek alasan. Men merakati kok ya. Iki mergo adem dadi malah alasan iki. Ben piye Ngandar-andar angen duka.
aku wis ora Yo yo minggu sing tak tutur kowe nyajak ning tawang aku kepiling seresrake aku nunggu kowe solo SMS rambang yen tak telepon tak nyambut nanti wakil aku pipiku mesti kali janji asem aku ya kapusane. Tung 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 tok. Tung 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 tok. Tung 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 do meneng aku tok dhewe. Ya, mulai diapalke kendangan. Aku ya kapusane. Nek kowe wis kulino kowe. Biasa kapusan. Dan aku karo sing ngendang urung cocok e. Urung cocok. Ayo sesuk suwe-suwe ora cocok mulai. Ya. Kudune privat iki ya. Mana kowe iki aneh-aneh ora. Lah pripun? Aku iki sing nglatih aku kok. Nggih napa? Lah kok ora cocok? Ayo karang sok bigdae sok nyalahi prosedur. Dadi kudune tang tung tang tang ngono diganti tang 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 tung. Kuwi padha. Diwalik berarti. Hitungane po Diwalik. Heeh, kudu. Lah Trandung, dendang, taruh, dendang, trandung. Ya kan diwalik. Padha, hitungane kan padha. Iya. Ya, mangke. Jancane kowe ning sejak nyupriyani atiku
mlaku neng tundung iki malah sindenku saiki saya tuwa saya edan. Iya. Di sepoti alus ra gelem bareng rek ayo rek malah nek joget malah kaya ondel-ondel. Iya. Ngaturke apa, Mak? Apa, Pak? Ngaturke apa? Sing cara Sunda apa cara Banyuwangi? Banyuwangi nggih. Banyuwangi. Ning ati-ati lho kendangane iki beda lho. Kendangane tak jeng, tak jeng jeng. Hati-hati kowe. Ya jogete kudu pas. Grajagan apa bajidot kahor? Apa? Jenenge iki apa? Bajidor kahot, Pak. Ameng kuwalek kok. Bajidor kahot. Bajidor kahot. Aku muni piye? Bajidot kahor. Aku karang sok kulina ngono kuwi Jenenge ilat tuwa, Pak. Aku ki tangi turu we. Aku tangi terus sok muni, "Kuwi Bu, kemile dilemput." Ah. Kudune kemule dilempit malah kemile dilemput. Iya. Sampun dugi pundi, Pak? Kula sampun dugi ngajeng kantor spor. Kantor pos. Ah iya. Ya. Nggih. Bajidor kahot. Ya, bajidot kahor. Ora apa. Grajakan mawon ya, Pak? Grajakan nggih. Lho ganti meneh. Oh iya, grajakan. Kula dereng milih kok wau. Oh iya. Iki kaya bocah cilik ya. Ha iki nek disandangi TK apik kan. Oh. TK kok semene lho. Lah ya ora apa-apa kok ya. TK ki ana sing takoni gurune lho kok semene iki. Longgor Bu wong kene. TK besar. TK besar. TK besar ya kowe karo Tatin. Iya. TK kecil Prastiwi. Iya. Dibawani anu apa jenenge apa gerajak anu apa jenenge Mambiat Mayon. Iya. Mambiat Mayon. Iya. Mambiat Mayon. Heman. Sawarane gandeng belam. Wah, sing gambang ilang. Apa? Masuk angin. Hah? Oh, ayo wis rapopo. Iya. Sing gampang nendi? Aku kuwatir nek angine gedhe ngene iki biasane terus awake krekes-krekes engko terus medhun turu nang mobil, masuk angin meneh siji. Iya. Ora aku masuk angin pawarta sing tak tampa pipis. Hati-hati engko ngeneng iseng. Iya. Tiwas ndelik-ndelik ngisor iseng ra krasa. Aduh. Kowe kok pengalaman. Aku tahu sakle. Oh. Banyu Gandeng belam biangan. Tang tong tang tung tang tong. Kaget ta kowe? Nek cara Banyuwangi ngono kuwi. Nganggo kendange di tung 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 tung. Tatung tung tatung yung. Ngopo? Ngenengi ndase sing demung. Yo. Nyaram yai nosan tara Banyu Banyu
Gumelyaring taman Sarinuswan Tara ya nek tak tumblang tang-tang ya kendangane dominan ki nek Banyuwangi iki jenenge ngeber. Oh iya. Monggo, ya.
Nyingkar nyingkur. Ya, engko cecak rawane Prastiwi. Oh ya. Sing pinggir dhewe kae. Oh, ae cecak rawa. Kok ngono kok cecak rawa. Kae pleci. Ning cerewet rasane. Pleci iki nek cucuke gelem mangap nek kocok malah wah wah. Ya, mangga. Nyingkar nyingkur. Jos, Mak. Wah, wis piye pokoke piyaine ya ayu, ya ming dedeg piadege rapate dhuwur. Iya. Semampai. Semamblek. Semampe. Nek carane kendaraan iki ya Jimmy Jangkrik. Iya. Jimmy Jangkrik iki Buane gedhe, nggo mlaku oh iya aku. iya. Lah niki bane nggen pundi ta, Pak? Oh ya engko tak duduhi. Oh. Sesuk tak duduhi. Iki lho, Ngono wae. ya rasa perlu tak takok engko tak kandhan. Nek cara roda loro, Iki sing roda loro ki Astrea Star. oh, Astrea Star mesin silver. wah, tanjakane kuat. Kuat tur ya irit. Heeh. Nek cara buah, Iki melon. oh iya. Melon Saged mateng melon. kuning kok sigar banyune langsung metu mak biyo. Iya. Ya. Wiwi. Pak Gatot kula ra iso meneng ya Pak nek Pak Gatot. Kowe pindah sik kowe. Anti sindane dong guyu terus kowe iki sing tok guyu apa ae? Ora ana apa. Mbok priksa ngono nek edan barang. Iya. Wiwi tane Nyingkar, nyingkar nyingkar. nyingkur. Wiwitane nyingkar-nyingkar. Nyingkar-nyingkur. Ya ya karo nyingkar-nyingkar bareng.
yen ke mutan kaya cengkoke tatin kae lho mutan sesawangan lelampahan menengo to mak sindenku sing cilik-cilik ngene iki mbok sekali-sekali kowe aja menyandang Jawa Nes nganggo klambi SD ya lah lho kok tak akokke anak kecil ngene lho niki lho wonten anu anak kula tes SD suarane apik terus tek ayo nak nyanyi masa anak kecil Pak ayo engko di nganu apa jenenge digawe sing ora ketara di planet nggih Mbok nek kuwi aku ora ngerti aku. Lah pripun to? Ya men ketara kaya bocah cilik ngono lho. Ya kowe ro Prastiwi. Heeh. SD kelas 5 ro kelas 6. Iya. Ya. Lelampahan kang Aku malah timbul ide lucu lho no. Iya, suatu saat tak anake kok. Penabuh nyandang SD, sinden nyandang SD. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Ora apa-apa. Sekali gawe sensasi. Iya. Lah dalange nganggo klambi pramuka. Wah iya. Jos pentas dalang bocah. Diiringi anak-anak SD. Iya. Sing rasa melu sik iki. Ha iki untune wis entek. Atene penonton ku SD kok ompong. Nyandang kaum. Iya. Iya. Tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Ya. Neno nenano nenano. Mangga. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak oleh ning jagat
Cedhatan sajroning ati saka PWKS Jabodetabek kok tekan kene. Ya kuwi nganu kok ya daleme nang kene. Mas Prapto. Mas Prapto. Iya. Mas Prapto guru bahasa Inggris. Iki senengane nek omong matur. Guruku bahasa Inggris jenenge Pak Prapto biyen. Wis sedo, kae rasa tok eling-eling. Iya. Ngono ya, Mak. This is on the table. Iya. Tabel kok tabel. Aku mbiyen nek maca ngono kon this is a char. Kacar. Terus kon metu aku. Iya. Pepet esuk mayang ora nggo Inggris kok aku. Iya, ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa Mbak Agnes Sianandasari Nuring Tias. Iya. Kejaba saka kuwi akeh banget nok sing nyuwun lagu lumantar WA. Iya. Padha nyuwun lagu. Ya, Mah matur sembah nuwun. Waduh ana sing ngalem. Ya. Wah, Mbak Tatin kelihatan cantik. Pakai baju putih kelihatan langsing sedikit. Iya. Asli kira-kira aku. Itu lebih bagus bajunya putih sampai kepala. Lho. Josok ngono to, Mak. Iki tenan kok, Nok. Iya, matur suwun. Matur suwun ki akeh banget sing nyuwun lali janjine. Ya, podang kuning saka Pak Suparjo saka Surabaya. Iya. Matur sembah ayo Mbak Ika Suhesti katuran jumeneng. Ya, Mbak Ika Suhesti. Nglagokke podang kuning men beda. Ya. Sing biasane gubuk asmara ki Mbak Ika iki dilukir. Mbak Ika genti podang kuning. Ya, nggo Tatin. Tatin kok goleke liyane. Ya lali janjine apa-apa. Ayu. Ayu mengko, ayu ki disediani apa-apa oke. Cara Banyuwangi ya oke, cara Sunda ya oke. Iya. Cara apa-apa entek kaya panganan ya bablas. Iya, ora apa-apa. Ya ik. Nggih. Podang kuning. Ngono, Mbak Ika saka Tanjung Sari ki nok. Iya. Cerak ki ambak. Heh? Cerak, Pak. Bu cerak malah cerak saka kene to ki? Nggih. Ha nek saka Blekunang wingi kok malah limuni ado. Nggih, Blekunang. Nggih sami. Ya ki piyai kene iki sok ora iso dipercaya ya aku ki sok. Lah kok pripun to? Aku nek mandeg nyuwun prisa, Pak. Plosone pundi? Lah riku niku lho. Niku kan 2 punthuk. Ah ya. Sak kayange. Iya. Amune 2 punthuk 3 gunung e.
Edan kok ora gunung. Lah bonus to niku. Malah nggo bonus. Iya. 3 punthuk e. Aku ya lek wangsulan pinten punthuk mulai Pak? 3 punthuk. Oh nggih, matur nuwun. Kula biasane ming 2 punthuk aku ya ngono. Iya. 2 punthuk rantek to. Rantek. Yo. Anu bodang kuning. Bawani mboten? Bawani ya. Nadyan wujud temong paksi. Yo, nadyan wujude mung peksi. Wong saiki peksi larange ra jamak-jamak lho nek manuk iki oceh-ocehan iki luar biasa. Cak Rawa wis 12 yuta wis isih unine sedila-sedila. Cak Rawa. Murai batu iki ming muni sithik wae 7 yuta 8 yuta. Ngono ya, Mak. Aku ngingu beyo iki malah. Iya. Maune dek rung tak tinggal lunga ya anggere aku teko. Assalamualaikum Pak Sena. Waduh. Beyo bareng tak tinggal lunga ning Jakarta seminggu tak delehke kamar mandi. Iya. Sing ning omah ming bojoku tok. Aku mulai ki ming nyuwara. Kok saged? Ampuh aku dhewe ya pertama ya bingung. Ngirokke apa kuwi? Beyo ki ngrungokke apa ya aku. Angger tak pethet iki ora assalamualaikum ora ming. Nah, bareng bojoku ning kamar mandi konangan. Wo, iki apa? Banter aja Mas. Ngono kuwi. Iya. Nek ya pancen bener iku mau. Ketoke dubeyo kok kayak wingi ming cilik kok. Aku ki ngetutke bojoku ki malah kaya dikon lunga. Iya. Karo omongan penting ngono kuwi sesuk ki nganu Mas gamelane anu ya tak tutke iki arep nang kamar mandi aku ning ngarep lawang kae. Mas, mana coro? Ya, tak singkirke terus lawange dinep. Bar kuwi terus ana swara. Aku woi. Aku terus lunga. Bojoku bengok-bengok, "Mas ana kelabang malah lunga." Lah aku tok kon lunga kok. Sing kon lunga sapa? Lah mau ming ngono mau sapa aku? Iya. Neno alus manis tur mrak ati bawane meh padha Sri Uning. Lah iya neno golek isi podang kuning neno ibu bunga lelo nyanding bisa dadi tombo mangga wis ora